namanya oleh almarhum Kisino Nugro dan Pak Golaras. Itu tidak bisa dipungkiri, ojo nganti lali karo Purwodok Sina ya saya. Bener. Kita tuh gak bisa muncul sendiri Pak. Tapi kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang ini ya grup besar ya dalang. Betul. Oke, jadi kula ya dari dulu sekot 75.000 150.000 ya dari mundak 175. Amin, tenang lho Sa, 175 lho. Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru, satu grup itu bisa. Ya sebenarnya mengisikan. Ya. Tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi, ono kurangnya ya dilengkapi. Oke, siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Bisa oke kurangku. Pak orang Beto kan Bijolaras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Nah, seperti Mbak ini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca Waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut, Mbak ini sih dadi kiper. Jadi benteng jago nanggalani. Lah nek Mbak Nocombe iki nek warga larasnya nek Mbak Prastiwi. Nah, iki Prastiwine ngene ya iki. Modele tak padha bundek ngono. Mundek nesunan. Tapi gongder. Iya. Mereka materaken menapa? Monggo Derek. Mas Kaleng, Mas Bagong. Iki ora nek mandut masalahe. Oh ngeten, merdeka mawon nggih. Merdeka. Nggih, Tapi sih tak kon ngadekin Mbak Elisa dulu. Engko bar iki Dek, nduk niken. Engko lagune niken iki wis disiapke karo kanca-kanca. Oh ngeten. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Ya, mau urung sempat nek bawa-bawanan. Sampun. Oh, wis ah. Ya, nanti gegarane tadi. Oh iya. Coba lagi meneh, bawa meneh. Apa? Mangkur apa-apa ngono ya. Aku tersepona karo suaramu iki lho lah. Ya apa? Cek. Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ulo tampar pas. Oh iya. Pak Sinten. Ora takon jenenge. Aku anggere sok duwite lu gak kasiane. Ya ora. Pak Sinten. Pak Purwanto. Wah, Pak Pur sing ngefans karo Mbak Congke mau. Ora serius. Mbak Pur niku Pak Pur niku ngefans karo Mbak Congke. Ning Dek Mang rong enek Elisa. Baru saya lagi jatuhin jenengan. Ya namani. Ya, iki ora apa-apa tekan kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok misal gembricik ngono to karemu. Rumah saku persoalan. Awas persiapan, ambil napas. Terus. Mentit tenan. Wis kuat tak ngono iki kok. Iki carane wis muncuk.
iki apa sing kok iso apa? Lah iya to Pak, mau yo sedulur Sinoro wedi. Sinoro di sawur lainnya. Kemudian Sawur lainnya karo iki lho maksudnya. nah nek mau ini gini loh. Wedi cancer. Enggak boleh gitu. Apa? Tak apa-apa. Apa salahku? Enggak salahmu, salah kono lah Pak dijak. Nanti. Rahasia. Oh iya. Sinumpa sinukar to breh kretarto pekartine ngelmu lu Sehingga Pak Dalem lho kuwi. Pak Karmen lho ini Pak Karmen ini niku. Nggih. Kembang Purbolinggo. Oh Pak Karmen, siap Pak Karmen. Tapi kula dereng ngertos mungkin sik gantos sinden sanesé mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak. Coba sembrono nek ngomong. Bos dikasake ora? Kembang apa tadi? Ah, Bukan. kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Grigis kok. Grigis. Kembangnya apa? Kembang Arum Purbolinggo. Kembang Arum Purbolinggo. Probolinggo. Udah rengertos Dereng itu Pak. ngerti. Nopo gantose nopo sik remen. Podang kuning. Oh iya. Lah, Malah enak sih Oh, keco. niku enak boh niku Pak. Dimirke liyer-liyer ngombe kopi. Lah enak boh niku pedang niku. Nah, kalau gawe pentol ya. Nek sak kilo dereng gawe. Dia saling kuasane pentole Pak Karmen lho. Pentole. Betul Pak Su. Empuk. Mbok yo mbok aja. Megah. Pentole empuk. Kantu merat ning tanah Jawa agama ageme Pas kare karo Mbak Elisa. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora, Sa? Anak sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Betul, betul. Ah. Nur Ayu yang ada di Jatioso. Jadi anak Sampir saya itu ada 6 Sa. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar biasa. itu Yang- Dalang juga ikut tanggung jawab Iya, betul. dibesarkannya anak. Iya, betul. Itu tanggung jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Nur Rere. Iya. Terus Ayu ini yang dari Jatioso. Yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Oh, gitu. Nah, yang ketiga, Yang keempat. yang keempat nanti Nganjuk ya. Nganjuk. Terus yang kelima Blitar, cowok. Ada Oh, cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku iso ya bayangan yang cedhak kono. Wes Nah, enak dong. luar biasa. Anaknya oke. Anake kan kena. Mula rezeki yo banyu mili mergo sing ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak. Kalau orang setiap jalan bisa ngono kuwi. Menyaksikan pergerakan ya. Iya. Bersamaan dengan ada wayangan, anak Ada bayinya bagian lahir. lahiran. Ah, iya. Itu yang menamai juga Pak Kang. Iya betul, Oh, memberikan nama oke, saya. oke, oke. Bang nanti lali Bu jenenge. Kusuk maning ayu ning Bab Sari sing ini ya. Nah, celuannya ayu. Oh, sesuk aku nek meteng lu tak pas. Heh? Mas, Tak pas dia lahir nek pas ono wayangan ngono. mateng. Ya, Ya, lagunya nih ya mau kulo tampar ya. Kulo tampar. ya aku ditemenin ya Pak. Aku Siapa? Ya, ya. Oh iya, Mbak Sumpe sing kepengin jejer kali Mbak anu. Ada Mbak Wiwi. Mbak ada Wiwi, Mbak ya? Rita, ada Mbak. Ah, ada iya. Lokal Sinten. Wewe ayo we. Nah, ya, digarap gamelan Bali ya. Ya.
Ayo dong. Ayo, coba. Ya, biar ditemani oleh Mbak Wiwi. Ayo. Oh, karo gen temoto gamelane iki lagi anyar Mbak Elisa. Oh iya, makanya itu. Nggih. Ya. Tabung-tabung kencang. Ah, di kantemi sing bater wis ora apa-apa. Nek pedhot iki jek garansi karo sing gawe. Sing seru ora masalah. Ya, Yuk, kaya ngomong ula tamar garap gamelan Pulau Dewata. Dados yang kedua Nur Wiwi dan Elisa Ras.
Jadi anu ya Mas Gareng.